Kotur Kang Cundamani marang Risang Mahayogi Sang Wibra Kadiparan kersane Hyang Adipati Yogya sliring warna kang gumelar ana ning bumi muga ulun tedahna tandya Sang Wikohancari. Sejarah Cina Fayan sing wis tekan kene 2000 tahun silam sebelum Masehi, bangsa Atlantis lah yang menguasai, membawa aliran hitam sampai ke pelosok Jawa. Raja Waifas tak kirim utusan ke Nusantara 78 Masehi tahun tepatnya. Jangan sampai tutup mata, mari buka sejarahnya. Indonesia Jawi panggone mamati, besok diisi sore bakal mati. Rumeksa tradisi ojo ngasih lali, kon ngirim sesaji marang Sang Hyang Widi. Sejarah Pulau Jawa akeh misterine, sadurunge ajaran Hindu tekan kene. Ana 5 lelembute sing akeh kuasane, seragae ngasih ra ono tandingane. Biyen rong iso diuni para menungso, aji saka penemu huruf ana Caraka. Syekh Subakir Wali Ulo Sekti Mandraguna, wali kaping pisan sing babat alas ing tanah Jawa. Indonesia Jawi panggone mamati, besok diisi sore bakal mati. Rumeksa tradisi ojo ngasih lali, kon ngirim sesaji marang Sang Hyang Widi. Indonesia Jawi panggone mamati, besok diisi sore bakal mati. Rumeksa tradisi ojo ngasih lali, kon ngirim sesaji marang Sang Hyang Widi. Sejatine menungso kuwi dadi panggone salah, ananging aja rumangsa dadi menungso sing ra gelem kalah. Kotur Kang Cundamani marang Risang Mahayogi Sang Wibra Kadiparan kersane Hyang Adipati Yogya sliring warna kang gumelar ana ning bumi muga ulun tedahna tandya Sang Wikohancari. Indonesia Jawi panggone mamati, besok diisi sore bakal mati. Rumeksa tradisi ojo ngasih lali, kon ngirim sesaji marang Sang Hyang Widi. Biyen julukane pejarah Cina Fayan sing wis tekan kene
2000 tahun silam sebelum Masehi, bangsa Atlantis lah yang menguasai, membawa aliran hitam sampai ke pelosok Jawa. Raja Waifas tak kirim utusan ke Nusantara. 78 Masehi tahun tepatnya, jangan sampai tutup mata, mari buka sejarahnya. Indonesia Jawi panggone mamati, besok diisi sore bakal mati. Rumeksa tradisi ojo ngasih lali, kon ngirim sesaji marang sang yang widi. Sejarah Pulau Jawa akeh misterine, sadurunge ajaran Hindu tekan kene. Ono 5 lembute sing akeh kuasane, serakae ngasih ra ono tandingane. Biar rong iso diuni para menungso, aji saka penemu huruf ana Jaraka. Syekh Subakir wali ulo sekti Mondro Kuno, wali kaping pisan sing babat alas ing tanah Jawa. Indonesia Jawi panggone mamati, besok diisi sore bakal mati. Rumeksa tradisi ojo ngasih lali, kon ngirim sesaji marang sang yang widi. Indonesia Jawi panggone mamati, besok diisi sore bakal mati. Rumeksa tradisi ojo ngasih lali, kon ngirim sesaji marang sang yang widi. Sejatine menungso kuwi dadi panggone salah, ananging aja rumangsa dadi menungso sing ra gelem kalah. Katur Kang Jundamani marang Risang Mahayogi, Sang Wibra Kadibaran, kersane Hyang Adipati, Yogya sliring warna kang gumelar ana ning bumi. Muga ulun tedahno tandya Sang Wikohanjari. Indonesia Jawi panggone mamati, besok diisi sore bakal mati. Rumeksa tradisi ojo ngasih lali, kon ngirim sesaji marang sang yang widi. Nyawa Dipo biyen julukane pejarah